Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Di ayat iki merintahno marang sampean kabeh supaya sampean kabeh iku gelem mergawe. Ibadah ya ibadah. Tapi sakwise ibadah wong kita kabeh uripno alam donya butuh sandang pangan. Ya kita butuh mergawe. Iki nek ditafsiri dawa banget, termasuk mondok ya mondok. Sakwise mondok wis pinter ngaji, kejaba dipraktekno, dilakoni mbok iya. Sampean kabeh supaya sumebiar ana ing jagat ndolek sandang pangan. Nek ndolek sandang pangan niku perintahe Gusti Allah. Ana ing ayat liya laisa alaikum junahun an tabtahu fadlam mir rabbikum. Ora ana iku alaikum melarat marang sira kabeh junahun apa dosa. An tabtahu ing yen to padha ndolek sira kabeh fadlan ing peparing mir rabbikum sanga pangeran sira kabeh. Ndolek sandang pangan iku gak dosa. Iku perintahe Gusti Allah marang sampean kabeh sakwise sampean mondok wis lulus sekolahe mbok iya padha ndolek penggawean dewi-dewi. Penggawean opo? Ya terserah bakate sampean kabeh. Ono sing dadi petani, ono sing dadi nelayan, ya ono sing dadi polisi, ono sing dadi petinggi dan macem-macem. Pokoke sampean kabeh diperintahno Gusti Allah. Nek wis pinter, ayo padha mergawe ndolek sandang pangan dewi-dewi. Sing penting halal. Nah, dua ayat itu marilah kita bongkar dengan beberapa dawuh-dawuh ing Kanjeng Nabi lan dawuh ing para ulama. Wa'lam ngerti yo sira anad dunya sak temening donya. Mazra'atul akhirat iku kebuning akhirat. Donya iki panggonane nandur. Besok pangene ono ing akhirat. Tempat nanam adalah di dunia. Tempat panen besok di akhirat. Nek saiki nek donya sampean gak gelem nandur, besok nek akhirat ya gak bakal panen. Tapi ngerti ya walaisa tasyammuru fid dunya. Ora ono apa tumandang fit dunia ing dalam dunia. Orang-orang iku maksuron karingkes alal akhirat yang ngatasi ngurusi akhirat tok dunal maas tanpa ndolek pengupo jiwa. Tapi saman kudu eling, saman urip ana ing alam donya bukan kok hanya ndolek kepentingan-kepentingan akhirat tok.
soale zaman urip ono ing alam donya. Tadi zaman kebobohan maneh nata donya. Nek asale nek kapan donya gak ditata wong-wong sing ngerti agama, ngerti tata krama, bujat kabeh donya iki. Gak dadi tatanan, sebab iku tugas sampean kejaba ndolek akhirat. Sampean kebobohan maneh nata donya. Ditata donya iki soale apa? Balil ma'asyu, balik utai pengupo jiwa iku dari atun dadi lantaran ilal ma'adi maring akhirat. Donya iki sarana untuk sampean hidup besok di akhirat. Sampean bakal urip bermilyat-milyat tahun nok swarga apa nok neraka. Iku kabeh gumantung bagaimana lakon sampean zaman nok donya iki. Sampean akan hidup bermilyat-milyat tahun di surga ya mergo nok donyane kelakuane apik. Sampean akan hidup bermilyat-milyat tahun di neraka ya sebab nok donyane kelakuane ala. Tapi sampean kudu ngerti tanpa donya akhirat ora bakal dicapai. Sebab iku kejaba nata akhirate sampean kebobohan maneh nata donyane. Kok sampean buta mangan, buta ngombe, buta sandang, buta papan waktu ana ing alam donya. Tapi aja kaget, sampean kabeh kudu ndolek donya brana kanggo kebutuhan urip ana ing alam donya. Wanasu salah satun utai menungso iku ana macem telu. Menungso urip nang alam donya iki maceme ana telu. Rajulun nomor siji iku wong lanang, syagholahu ma'asuhu an ma'adihi. Kang nungkolaken ing rajul apa pengupa jiwa ning rajul an ma'adihi tanpa ngurusi akhirate rajul. Wong urip nang alam donya iki macem telu. Siji yaiku menungso mek ngurusi donya tok, babar belas gak ngurusi akhirate. Mosok cah menungso kok ngurusi donya mergawe tok. Mulai subuh sampai subuh babar belas gak mikir no akhirat. Iku pirang-pirang contohnya koyong Jepang, wong RRT, wong Rusia, wong Inggris campur Perancis, iku kabeh uripe hanya mikir donyone tok, blas gak mikir akhirate. Kaya apa nasibe besok sause mati babar belas gak dipikirno. Lho wong kaya ngene iki kaya apa jarine Kanjeng Nabi lho iki? Fa huwa utai rajul kuminal halikin, setengah saking wong kang bakal rusak-rusak kabeh. Ya iku wong sing bakal ciloko. Kaya wong Jepang urip banyak ngurusin donya siang dan malam, bareng wis mati dadi apa? Dadi jerangkong no alam kubur kono. Dia akan sengsara bermilyat-milyat tahun karena waktu di dunia sama sekali tidak memikirkan bagaimana hidupnya setelah dia mati. Siji. Nomor loro, warajulun lan wong lanang syagholahu kang nungkulaken ing rajul ma'aduhu opo akhirati rajul. An ma'asihi ngelalekno pengupo jiwane rajul. Ono cah wong iki uripe hanya ngurusi akhirat tok, donyane gak kaurus. Kaya sapa? Fa huwa mongko utahe rajul kuminal faizin, setengah sake wong kang bakal bejo-bejo kabeh.
tapi bejono akhirate nok donyane korat karit mergo ngurusi akhirate tok donyane gak kaurus akibate nok donya gak duwe apa-apa tapi nok akhirate bakal dadi wong bejo. Wong ini gak termasuk nok Al-Qur'an atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Soale kita kabeh bolak-balik diperintahno ndonga, nok donya dadi wong bejo, nok akhirate dadi wong ahli swarga. Tapi iki akhirate tok bejo, donyane korat karit, iki sing nomor loro iki. Lah sing paling apik yaiku sing nomor telu, wal aqrabu ilal i'tidalu tekang luwe marek-mareki marang normal wa iku tawe al aqrabu ku asalisu golongan kang nomor telu. Golongan sing nomor telu iki lah diarani wong normal. Wong sing paling sempurna. Siapa dia? Alladzi yaiku menungso syagolahu kang nunggolakan duing alladhi ma'asuhu opo pengupo jiwane alladhi lima adhi kanggo kepentingane akhirate alladhi. Orang yang paling sempurna yaiku wong sing ngurusi donyane kanggo kepentingan akhirate. Nok donyane ditata sampai sempurna tapi ngerti yo uripna alam donya kanggo ndolek sangune besok nek mulai ring akhirat. Nah ini iso sampean sing nomor telu iki tata donya sampai jadi baik dan ngerti yo nata donya mau kanggo kepentingan akhirate. Mulai mergawene sampai lakone saben dinone sampe mangan diniati kanggo kepentingan akhirat. Niat ingsun mangan supaya iso kuat ibadah. Mergawe diniati kanggo akhirat. Niat ingsun aku mergawe supaya oleh sandang pangan. Nek oleh sandang pangan kanggo panganku supaya aku iso ibadah kanggo kepentingan akhirate. Mergawene oleh ganjaran, mangane oleh ganjaran, bahkan rabi oleh ganjaran. Niat ingsun rabi supaya duwe anak sing kelakuane apik supaya iso dadi wong-wong sing ahli ibadah. Lho gek rabi oleh ganjaran. Sampai Kanjeng Nabi tau ngendika ana siji ning hadis, aku gawok yo nek ana wong pinter. Wong pinter iku lho nglakoni ngene bener, nglakoni ngono bener. Nglakoni ngene oleh ganjaran, nglakoni ngono oleh ganjaran, iki arane wong pinter iso nggunakno otak. Tapi aku gawok karo wong bodho. Wong bodho iku ngene salah, ngono salah. Nglakoni ngene oleh dosa, nglakoni ngono oleh dosa, iku bodho sampe sembayang lho tambah dosa. Lah kok aneh ta? Rawuh sembayang krana Pak Lurah kok. Niat ingsun sembayang subuh supaya dilem Pak Lurah. Lah gak tepak. Niki namanya wong bodho. Mbok iya gunakan akal supaya sampean jek nok donyane iso bejo, nok akhirate iso mlebu swarga iku gunakan akal. Aja kaya wong Jepang jungkir walik mergawe sekolah dirae gak karu-karuan mikir donyane tok bareng mati dadi apa? Ya gak dadi apa-apa, mbuak tanpa guna. Habis ceritanya. Fahuwa minal muqtasidin, fahuwa mongkote asalis minal muqtasidin, setengah saking wong kang padha normal-normal kabeh. Gawe sedengan ya normal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, At-tajirus shaduq yuhsyaru yaumal qiyamati ma'asiddiqin wasyuhada. At-tajiru utai wong kang dagang utai pedagang as-shaduq kang temen kang jujur
iku yuk syaru bakal den kumpulno sapa tajir besok yaumal kiamah dalam dino kiamat. Masih dikin sartane wong kang podo temen-temen kabeh wasyuhada lan wong mati syahid kabeh. Jangan dikira loh kalau ibadah itu hanya ngapal lo batuk lantaran sujud ngelempet weteng lantaran poso ngumeto tasbih sampai bunder tasbih. Tapi ono maneh wong sing ibadah bakal dhuwur derajate, dhuwur nanggone swargane siapa dia? Jere Kanjeng Nabi, pedagang sing jujur. Pedagang sing jujur gak kan Nabi besok bakal dikumpulno ana ing akhirate karo wong-wong sing ibadah gentur sampe ngapal batuke. Syuhada pejuang-pejuang agama sing sampai mati sing jare derajate dhuwur setengah mati ana sing madani sapa jadi pedagang sing jujur. Dadi dagang jujur iku ibadah, bahkan iso ndadekno besok swargane dhuwur setengah mati. Jangan dikira itu bukan ibadah lho. Sampean kabeh banyak lho sing calon-calon pedagang-pedagang khususnya wedok-wedok iki. Dieling-eling nek dagang diniati ibadah. Carane kaya apa? Dadi wong sing jujur, aja mbujukan. Nek kulak regane 5000 ya muni 5000. Kulak 5000 ngakune 10000. Mbujukan, "Oh, kulak niku sedasa ewu, tapi mergi sampean sing tuku tak dol 7000, apane gak mbujuki." Ya sing cangkem wedok ngono kuwi hati-hati. Mbujuki iku dalane neraka, tapi jujur dadi wong pedagang iku dalane swarga. Tapi abot ya jujur iki, angge sampean abote setengah mati gak ana ngabot ngungkuli dadi wong jujur. Sebab iku ganjarane gedene setengah mati dijanji Gusti Allah, janji Kanjeng Nabi besok swargane podo karo wong sing perang mati syahid, podo karo dadi wong sing ibadah temen-temen. Siapa dia? Yaiku pedagang sing jujur. Wah, nek pedagange jujur-jujur, donyane aman. Dan yo nek pegawene nang Indonesia ku jujur kabeh, lak donyane iso gemah ripah loh jinawe. Sing harus jujur pertama kali siapa? Pengadilan, kejaksaan. Nis pengadilan kejaksaan gak jujur, nah iki ancamane bujat kabeh catatanane. Baik wong nomor siji jare ne. Dadakan gak jujur sak gelem dikeki dhuwit disorok. Aja ngipi sampean iso mlebu swarga. Sampean waca ana dawuhe Kanjeng Nabi, sampean kabeh akeh sing besok calone dadi pengadilan negeri lho, calone dadi kejaksaan, ojo pisan-pisan sampean gak jujur. Dikei dhuwit gelem menangno, nek gak dikei dhuwit sampean kalahno. Sampean besok bakal diyek-yek malaikat nang neraka, gak kira iso mlebu swarga. Wis palang gak dadi, timbangane dadi pimpinan-pimpinan nggone pengadilan dadakan gak jujur. Kok gak iso sugih Pak jare sapa? Wong nek diparingi Gusti Allah barokah ngingoni pitik iku ngendokan. Ngingoni wedhus iku manaan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon halimane minadzunu bidzunu pun la yukaffiruha illal hammu fi talabil ma'isyah. Minadzunub iku setengah saking pira-pira dosa-dosa, dzunubun utahe pira-pira dosa layu kafirha kang ora bisa nglebur ha ing dzunub. Ilalhamu angin susah fi talabil ma'isyah ing dalem dolek pengupo jiwa. Swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa. Sopo sing mati nggawa dosa ora iso mlebu swarga. Sebab iku sadurunge mati sampean kudu ngakeh-ngakeh njaluk sepura.
sinepuraning dosa sing paling akeh jare Kanjeng Nabi gak ono ngungkuli, susah ndolek sandang pangan. Tukang becak iki lho, ndolek duit melarati setengah mati, direwangi meruntus gak karu-karuan, iki nek sabar. Gak mbujuan, gak nyolongan, wah lebur tumpur telas babar belas dosane. Dadi nek ana wong ndolek sandang pangan kangelan kerepotan, iku jarine Kanjeng Nabi saanane dosane disepuro sedaya. Gusti Allah gak ngani ngoyo, kok ana wong mergawe melarati setengah mati. Sampai meruntus geger meleng-meleng gak oleh duit gak oleh apa-apa, oleh duit mek sak itik banget. Padahal ndoleke melarati dudu-dudu. Iki alalai wong sing ngumpetno tasbih nang masjid, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, kalah. Jangan dikira lho, orang sengsara cari pengupa jiwa itu muspro tanpa guna. Gusti Allah janji nyepuro sak pirake dosane wong sing melarat golek sandang pangan. Gusti Allah gak mentolo, gak tego. Nek ana wong melarat golek pangan, oleh saitik-saitik gak cukup dipangan. Iki janjine Kanjeng Nabi, wong ngono iku lho. Besok sing saanane dosane disepuro sedaya mergo Gusti Allah gak mentolo. Gusti Allah gak tego, Gusti Allah gak bakal ngani ngoyo. Tapi rata-rata penyakitnya apa? Nek ndolek sandang pangan kangelan, penyakitnya nyolongan. Iki sing dadi malah petaka. Gek melarat saitik, nyolongan pitik. Gek melarat-melarat saitik, apa? Donyone tanggane dicolongi rene wong ibu bracane ngene carane. Wis ala nok donya melarat gak ndek popo, malah bisa nok akhirat mlebu neraka. Iki arane cilaka mencit. Ngerti cilaka mencit? Iku cilaka mencit mbahane cilaka. Nok donya sengsara, nok akhirat sengsara. Nok donya gak ndek apa-apa, nok akhirat mlebu neraka. Mbak ana awak. Kok apes-apese menungso? Siapa dia? Yaiku wong sing melarat jaman nok donyane gak sabar. Ki dawuhe Kanjeng Nabi lho, harus dibuat perhatian betul. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha sak temening Gusti Allah ku yuhibbu seneng sapa Allah al-abda ing kawula. Yattakhidhu kang ngalap sapa abdu al-mihnata ing penggawean. Liyastaghniya supaya liyastaghniya biya anin nas. Makna murote supaya ngrekso sapa abdu biya lantaran mihnah aninas sanggo jaluan marang para menungso. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, Gusti Allah seneng nek ana menungso gelem mergawe supaya gak jaluan bantuan ring para menungso. Gusti Allah gak geduga nek ana wong jaluan. Hati-hati lho, ngemis iku nek gak kepeksa dosa lho hukume haram. Zaman Sayyidina Umar biyen zaman sahabat diberantas. Tau Sayyidina Umar ape sembayang ana wong ngemis ring omahe, memerintahno ring bojone kok ngon ngemai. Bareng mari dikeki Sayyidina Umar ring masjid, dadakan krungu wong sek ngemis maneh. Nok tanggane masjid, Sayyidina Umar gak sida sembayang, langsung wong mau bojone ditakon, "Lho, dirompok kek iya?" "Sampun lho Sayyidina Umar, kula sukani." Wah, langsung wong ngemis mesti cekel-cek. Dadakan nok kantongane ana bungkusan-bungkusan panganan sak pirang-pirang. Sayyidina Umar ganti, "Kon iki gak ngemis, kon iki ngerampok kon iki." "Ngemis kok oleh panganan bungkusan sak
iki opo-oponan ngene iki, langsung dipecuti mek Sayyidina Umar, terus hasilnya ke masjid pakak nonto. Jadi agama Islam gak mangat memberi pelajaran supaya sampean minta-minta no pinggir-pinggir jalan memalukan, no dunia itu gak ono cah, kalau di Singapura Malaysia itu gak ono pinggir jalan cah kecek gak karuan, itu gak mendidik lo Surabaya itu Tuban pirang-pirang, Lamongan gak ono. Lah ono dal lampu-lampu merah iku ning cerodong ning cerodong. Iki gak mungkin Lamongan ndak ada. Nang Gresik sodo ono. Tapi sing paling akeh nang Surabaya campur Tuban. Mosok cah. Lamongan ono tapi nang nggone sedayu lawas. Nang nggone jembatan. Sopo ning cerodong memalukan itu ndak boleh itu. Mestinya dilarang mek polisi-polisi itu gak mendidik. Mosok ono ning cerodong nek ono motor mandek lampu abang. Gak oleh iku agama nglarang. Agama merintahno sampean kabeh supaya mergawe. Cek oleh duit cek gak njalukan. Lah saiki sama cek ditanggung wong tua sampean. Dikirimi-kirimi besok. Jangan coba-coba kerjalah kerja. Wong kene dhek gak keduga nek ana wong keluyar, kluyur jarah Wali Songo mlaku wis anane wong dijaluki. Mau ya ana mau. Alasane jarah mlaku. Medaya kaya yoyo bareng tak takoni, sisi tetek njaluk sangu. Isik-isik no nek jarah Wali Songo mergawe. Oleh duit kisangu numpak ojo njaluk turut dalan memalukan. Awas di teni ku larangan agomo wayab god lan geting sopo Allah Gusti Allah gak gedugo al abda ing kawulo ya ta'alam kang belajar sopo abdu al ilma ing ilmu ya takhidu kang ngalap abdu ing ta'allum ya ta'allam minatan ing penggawean. Gusti Allah gak gedukone ana klimbrak klimbruk alasane belajar, padahal belajar gak belajar, mergawe gak mergawe, klimbrak klimbruk kaya gombal mukio gak gedukone mergawe. Nek wis mari sekolah kerja ojo klimbrak klimbruk mergawe gak belajar gak kaya apa kaya wedhus domba ono-ono wae. Ndak boleh itu, bukan ajaran agama. Agama merintahno sampean kabeh sause kerja, sause belajar wis iso kerja. Kerja apa terserah. Dodol bakso, dodol soto luwe apik timbang jelungar jelangur. Ojo njagakno dadi pegawe negeri tok lho, pegawe negeri iku kawula. Luwe apik sampean dodol soto wek sampean dhewe timbang pegawe negeri ngenteni dibayari negara. Esuk disepatoni. Sore dicelanani. Kaya-kaya gak iso mangane gak dadi pegawe negeri. Ojo ngono. Dadi negeri silakan, tapi nek gak dadi pegawe negeri kerja. Nek iso nggih perusahaan dadi bos. Ojo dadi kawula lah nek iso. Wa fil khabar yang dalam hadis e Kanjeng Nabi annallaha sak temene Gusti Allah ku yuhibbu seneng sapa al mukmina e wong mukmin al mukhtarifa kang pinter mergawe. Kanjeng Nabi mengatakan Gusti Allah seneng banget nek ana wong mukmin yang pandai kerja, pinter mergawe. Wala sampean weton pondokan pinter agomo dadakan pinter ndolek sandang pangan sampai sugih donya brono sehingga iso bantu kono bantu kene masjid kono sampean bantu masjid kene sampean bantu langgar kono dibantu langgar kene dibantu. Ikulah tandane kekasih Gusti Allah. Kanjeng Nabi sing ngendika lho nek ana wong mukmin pinter agomo pinter mergawe iku tandane kekasih Gusti Allah, orang dicintai Tuhan. Siapa? Seorang mukmin yang pandai agama dan pandai kerja. B
pinter ndolek duit. Iki iso dirintis lanang maupun wedok. Tapi ku saiki mulai nok pondok dirintis untuk opo? Pelatihan-pelatihan mergawe macem-macem. Aja kok mek iso teori-teori tok nek iso sak praktekke pisan. Di pondok tempate latihan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahallu ma akalal abdu utai luwe halal halali panganan-panganan akala kang mangan al abdu sapa kawula ikus kasbuya disoni'i hasile penggaweane tangane wong kang mergawe ira nasoha nalikane agawe bagus sopo sonek. Kanjeng Nabi Muhammad ngendiko sandang pangan sing paling halal yaiku sandang pangan hasile opo jarung saiki kerajinan tangan iso nukang batu iso nukang kayu iso macem-macem nyervis radio nyervis televisi iso dadi mortir montor dan lain sebagainya sehingga sampean oleh ongkos bayaran ikulah api-api hasil penggawean teko kerajinan tangan sampean sendiri nok pondok dilatih sing karyawan dilatih nukang batu sehingga besok nih mulai iso nukang batu ono mana dilatih nukang kayu mulai besok iso dadi tukang kayu mergo nukang kayu nukang batu sehingga oleh bayaran teko wong sing ngongkon sampean iku api-api hasil sandang pangan. Nah enteng tak gampang. Nah siji wong kan siji ono wong ahline nukang batu, ono nukang kayu, ono nukang besi, ono nukang apa maneh. Macem-macem pertukangan-pertukangan. Hasil pertukangan-pertukangan iki jare Kanjeng Nabi iki bayaran sing paling halal, sing paling disenengi Gusti Allah. Nabi ono cah misalnya gak jujur. Nukang batu janjine kerja 8 jam, nyatane gak diwasi kerjane mek 5 jam turu korupsi ngene iki. Gono kene ana kata-kata dawuh Kanjeng Nabi idzana soha. Jangan dianggap iku gak korupsi lho. Ndak baik itu kudu jujur masih gak didelok sing duwe. Ya kudu kerja janjine 8 jam ya 8 jam. Janjine 7 jam ya 7 jam. Ojo korupsi waktu angge sampean korupsi pegawai negeri tok tukang kayu iso korupsi tukang batu iso korupsi korupsi apa korupsi waktu nek tukang jahat penjahit apa sing paling berbahaya janji hati-hati nek sampean dadi penjahit tukang penjahit janji harus ditepati wakil penjahit-penjahit janji ini limang dino mari nyatane seket dino durung di apa-apa no kupirang-pirang lo iki penipu pembohong mau ini gak pantas melebu suargo ini walat sing hati-hati temenan terus mana sing paling dadi ana sampean kualat donya akhirate hati-hati nek sampean warung dodol makanan dodol minuman dadaan kotor apalagi najis yuk tau tak cerita no kene marung no warung paling laris no ngisore Malang kono warungnya dodol kepiting dadaan aku mleburing pawone kotore gak mupakat piring mau disiram ya najis kabeh gak karu-karuan ngene iki sampean wani gawe warung sampean kudu iso ngersiki sampai gak suci sampai iso suci ya gak roh pile Gusti Allah ngerti jarine mosok cano banyu sak kemaron 17 tahun gak diganti-ganti anu gelas dicopno jikuk kotor ngene iki gare penyakit kualat sampean ngene iku jangan dikira itu gak dosa lho
termasuk penipuan. Wani dodol makanan kudu resik, kudu bersih, kudu suci, aja nganti najis disugono lho. Ora kenek takon kubur temenan sawan bisa nok kono. Waalaikum lan tetepono sira kabeh bil tijarati kelawan dagangan fa inna fiha sak temene kuwi dalam tijarah tis'atu asyari rezeki opo 90% ekonomi utawa rezeki nek iso sampean dadi pedagang. Mergo dagang iku 90% orang kaya itu hasilnya dagang. Lah dagang main otak. Wong tani iku pitung wulan gek panen nek nandur menyok. Patang wulan gek panen nek nandur jagung, tapi pedagang lain lagi. Nek iso dagang apalagi antar negara. Kulak teko Rusia digoreng Amerika, kulano Amerika digoreng Jawa, wah hebat nih saman iso iku. Tapi itu saman wajib iso bahasa Inggris, soalnya gak iso bahasa Inggris gak iso omong-omongan di luar negeri kono. Plongak, plongok, kaya kebu, plongak, plongo. Dagang termasuk rata-rata 90% orang kaya dari hasil dagang. Konglomerat jadi saiki. Niku latihan kabeh iku, mulai dagang kecil, dagang opo. Sampai dagang sing gedhe, gawe pabrik-pabrik sing gedhe-gedhe. Dadi kene dhewe dagang ya. Besok telung dino, rong dino ngkat, mesti iki lunga. Nyeleksi nggih restoran gedhe maneh nang kene luar negeri. Tak delok maneh tengok-tengok nang kene, tapi iso nggawe restoran nang luar negeri. Pirang-pirang panggonan. Dadi yo gak kalah mbek Cina-Cina, mosok cang mbek Cina tok sing iso. Wong Jawa yo harus iso lho apa dagang. Waruya lan den critano anak Isa sak temene Nabi Isa Qur'ani ngali Isa rajulane wong lanang faqala mongko ngendika Nabi Isa ma ing apa tasna agawe sapa sira kala ngucap rajul ata abadu netepi ibadah ingsun kala Nabi Isa manutai sopo wong ya ulungi ngoni man kaing sampean kala ngendika rajul akhi dulur kula kala ngendika sopo Nabi Isa aku kautai dulur siro abadu ku luweh akeh ganjarane luweh ahli ibadah mingkati nimbang siro. Nabi Isa sijining dino petuk ono sohabate sergep ibadai rino wengi ibadah gak leren-leren. Nabi Isa rawang ibadai sergep rino wengi gak leren-leren langsung diparani terus ditakoni kangkang sampean iku kok ibadah terus-terusan siang dan malam terus sing ngingoni sampean sopo kang sing nukono sandang pangan sampean sopo kang jawab wamu derek kulo kulo rino wengi namung ibadah tapi sing nyukani sandang pangan kulo derek kulo bagaimana jawab Nabi Isa aku ka'ak batu mingkam besok no akhirat ganjarane dulur sampean luwih akeh timbang ganjaran sampean. Nah, ini jelas opo kek Nabi Isa iku nabi sing gak ndek opo-opo sik nyerokno ring umate kongkon mergawi ojo kok njagakno lah sampean saiki seno pondok sembarang kali dikirimi wong tua tapi sampean kudu ngerti lho miturut dawuh iki
Nek sampean jari mondok sedina padha karo wiritan setahun. Ana maneh mondok sak jam padha karo wiritan setahun. Nek sampean diingoni dibandani bapak mbok sampean, bapak mbok sampean ganjarane luwih gedhe timbang sampean. Dadi gelo temenan nek ana wong besok duwe anak, bis jaman nok donya duwe anak pirang-pirang. Tata anak-anake gak ana sing dibelajarno agama, gak ana sing dipondhokno. Roh ganjarane tangga kiwa tengene sing anake dipondhokno iso ngaji, oleh ijazah negeri, lah oleh ganjaran sak pirang-pirang. Anake di sekolah nok kutho gak oleh apa-apa, oleh ijazah negeri gak iso dadi pegawai negeri, gak ngalor, gak ngidul, gak iso ngaji, ganjaran gak oleh. Oke, ojo menjaga no dikai lo sampean iso ngemai, ojo nganti sampean dikai. Sunan Derajat pesen apa? Sitok gak ono pesene Sunan Derajat njaluk. Tapi pesene Sunan Derajat wenehono. Nek Sunan Derajat pesen ring sampean wenehono sampean kudu semraktekno. Dalam Al-Qur'an sampean waca masa ana kata-kata jalu'o, mintalah, tidak ada. Sing ana wa anfiku wenehono. Supaya sampean iso ngemai, sampean kudu kerja. Nek gak kerja ngrasakno ngemai, wong sing dipangan be gak ono. Jadi kepedoman sampean kabeh, ibadah bukan kok wiritan tok, tapi kerja untuk mencari uang. Setelah dapat uang untuk ibadah, itu namanya juga ibadah. Tahu cah, pas kanjeng Nabi tenguk-tenguk nok ngarepe masjid karo sahabat-sahabate. Dadaan marana bocah nom-noman sing buwentot awake. Sehati setengah mati. Kerja keras wakase setengah mati. Sahabat ana sing ngomong kaya ngene. Daniyo bocah sing sehati kaya mengkono iku kesehatane digunakno kanggo ibadah. Wah, lak dadi wong apik. Kira-kira kaya mengkono munggu Gusti Allah. Kanjeng Nabi roh ngono langsung ngadeg wong sing ngomong disudingi. Ngomong apa awakmu mau? Niku lho kanjeng Nabi enten laris sehati kaya ngono. Daniyo nek kesehatane damel ibadah. Kanjeng Nabi ngendika, apa-apa anggap ndolek sandang pangane bukan ibadah? Bocah sing sehat iku ndolek duit nek digunakno kanggo ibadah dadi ibadah. Dadi salah. Kok dadakan dianggap wong sing akas mergawe itu dianggap bukan ibadah, iku ibadah. Macul-macul nandur jagung itu juga ibadah nek diniati kanggo ndolek sangune ibadah. Kanjeng Nabi muring-muring rono sahabat ngomong ngono iku. Malah sahabat yang klimbrak-klimbruk nok masjid dipisoi kongon mergawe dengan perintah kanjeng Nabi, faida kudiatis sholat fantasiru fil ardi wabutahu mim fadlillah. Nah, mari sembahyang cah, buyarono ae dolek sandang pangan kono kanjeng Nabi lo, Gusti Allah lo sing ngendika iku, jangan dianggap itu bukan dawuh Gusti Allah. Nois mari sembahyang, mari wiritan, ya nak mergawe. Penggawai ini poko nojo klimbrak-klimbruk kaya gombal mukio. Lah, terus mergawe sing paling ngape iku nok ndi? Apa nok masjid, nok langgar? Bukan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al aswaku mawaidullah, faman ataha asoba minha. Al aswaku tai piro-piro pasar iku mawaidullah, panggonane peparinge Gusti Allah.
panggonane Gusti Allah nguwai sandang pangan ring menungso, jari Kanjeng Nabi nok pasar-pasar. Lapo nok pasar mergawe. Oh mergawe kok nang jero masjid. Dedelengo aneh-aneh ae. Sakno diusapi. Dilarang gak oleh lho masjid gak oleh digawe jual beli. Bahkan Kanjeng Nabi kan ngendika ana siji ning hadis iki kene ana wong kanthi ngumumno barang ilang nang masjid muga-muga gak ketemu. Kan ngono dong nggih Kanjeng Nabi. Nek ana wong kanthi nawakno barang nang masjid muga-muga gak payu, Kanjeng Nabi gak geduga. Nek ana masjid dibuat transaksi penggawean, ndak boleh. Masjid panggonan ibadah dadahan digedodol jajan. Tutup jajan kono lho. Nek nggone ngisor-ngisor iki sawu kono, tutup jajan jero masjid. Ndak boleh. Tapi Kanjeng Nabi merintahno sampean kabeh nek ndolek sandang pangan nok pasar kono panggonane. Terusé dawuhe Kanjeng Nabi faman utahe sapane wong atae kono kani mana ing aswak asoba mongko oleh rejeki man minha songko al aswak. Sopone wong sing gelem ring pasar ndolek sandang pangan, wong bakal oleh sandang pangan melalui pasar mau. Diperintahe Kanjeng Nabi, wong dodolok pasar iku oleh. Tidak dilarang. Wong rino wong nok pasar manjane ndolek sandang pangan panggonane nok pasar. Nek sama ndolek sandang pangan niate ibadah kanggo sanguni ibadah ya termasuk ibadah. Senajan jane nok pasar panggonane setan muga akeh wong bujukan. Tapi kaya Kanjeng Nabi ngendika, nek iso sing nguasai pasar ya teko pondok. Sing nguasai besok dadi pegawai negeri ya teko pondok. Pertanian ya teko pondok. Ndane yo lak pondok iso sembarang kalir. Ati ana aja lali lho. Dungane bolak-balik tak peseno. Dungane aja lali khususe selawat nariyah. Temen wong sing biasa ana maca selawat nariyah iku gampang sembarang kalir. Kene mbuktekno temenan lawas nyeleksi. Sholawat nariyaku gak ono tandingane supaya sampean besok nek wis mulih no masyarakat dadi wong sing gampang sandang pangani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'khudza ahadukum demiyek yen to ngalap sapa sira kabeh hablau ing tampare ahad fayakta tiba mongko ndolek kayu sapa ahad ala dzurihi dipikul ana ing gegere ahad iku khairun luwe bagus min ayak tiati nimbang yen to nekani ahad rajulane wong lanang atohu paring sapa rajul hu ing ahad ato paring hu ing rajul sapa Allah min ayak tiya rajulan atohu min fadhi atau paring hu ing ahad keliru ya sapa Allah min fadhi sanggo paringe rajul diwalak-walik kene min ayak tiya rajul atahu Allah kang paring hu ing rajul sapa Allah Gusti Allah penak ngono iki min fadhi sanggo paringe Allah fayas al mongko jalu ahad hu ing rajul atau paring sapa rajul hu ing ahad au mana atau nyegah sapa rajul hu ing ahad Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika sing cara Jawa ning ngene. Sampeyan nggawa tampar budal ring Tegal, ndolek kayu terus digendeli, dipikul engkret-engkret terus didol oleh dhuwit. Iku luwe apik mungguhe Gusti Allah tinimbang sampeyan njaluk bantuan rono, bantuan rene nek ana wong sugih dimintai dijaluk timbang ngemis. Atuk mergawe senajan jare wong elek-elek mergawe iku ndolek kayu dipikul ndak apa-apa halal tapi ojo dadi pementak-mentak wong sampe kelas bangun ya bangun bangun nek iso
Nek sampean bangun masjid, bangun langgar, bangun madrasah, silakan ngumumno wong-wong supaya sedekah, tapi aja njalukan. Kene mbok tekno maneh kejaba masjid iki sing dadi tanpa minta bantuan, tapi dibantu wong pirang-pirang. Masjid telur sakmono gedene durung tahu katik ngajukno minta bantuan. Waku gelek dijaluki wong konan datangane minta bantu are wong gede-gede, tapi masjid dhewe gak tahu. Bolak-balik desa kono bangun masjid njaluk tanda tangane kene pe njaluk bantuan, tak tanda tangani. Tapi nek kene bangun masjid dhewe durung tahu. Dadi sakmono gedene kok. Sampeneke munggah sakmono dhuwure, tiba teko kono gak dadi tatanan saking dhuwure. Lho, nyatane duit teko ndi? Dibantu wong pirang-pirang tanpa minta bantuan. Nek dikei ditompo gak oleh wong Kanjeng Nabi ku tahu. Mai peparing ring Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dadakan gak arep mboten Kanjeng Nabi, kula mboten betah niku. Kanjeng Nabi lajung menteleng terus Umar dikandani, Umar, nek awakmu gak njaluk gak arep-arep tap terus dikei aja ditolak. Nolak berarti nolak rezekine Gusti Allah. Jadi sampean juga begitu, nek sampean besok dikei apa-apa tampani. Nek gak arep wenakno wong liya aja ditolak. Tapi aja dadi wong jalukan, senajan tah kanggo bangunan-bangunan. Umumno derek-derek. Amriki bangun masjid monggo sing purun sedekah nek kepengin mlebu swarga. Gak usah kate codang cadong. Mosok drum dipasang pinggir dalan. Lamongan gak ono, Tuban gak ono, Bojonegoro gak ono, Gresik mulai pirang-pirang. Apa maneh arane Pasuruan, Coah, Probolinggo memalukan drum pasang pinggir dalan, saarane motor dicadongi. Bukan begini ajaran agama. Ndi ono cah Probolinggo iki? Sampo capa suruhan asbulah capa suruhan opo kono pinggir dalan drum dipasang sak pawirang-pirang njaluk bantuan memalukan kandhani capa suruhan nek mulih ring omahe aja oleh ngono gak apik nyatane kene bangun masjid pirang-pirang gak tahu masang drum pinggir dalan dadi kok iku memalukan iya nek sing sampean jali iku wong Islam kadang-kadang Cina Londo memalukan itu ndak baik. Gusti Allah gak ngajari sampean njaluk tapi ngajari ngemai, ngemai, ngemai. Ki Kanjeng Nabi ngendika sampai sampean ndolek kayu nok Tegal sampean gendel dipikul ngkret-ngkret oleh duwe iku luwe apik mung kuwi Gusti Allah timbang njaluk bantuan ring wong sugih-sugih pinggir dalan. Ndak baik, gak oleh itu. Waqala Umar ngendika Sayyidina Umar radhiyallahu an la yaqudu ahadukum antola birrizki ojo nganti ninggalno sapa salah suwijining sira kabeh antola birrizki sangga ndolek sandang pangan wae aku lan ngucap ahadukum Allahumma rzuqni ya Allah mugi paring rezeki jenani ing ingsun faqat alim tumoko teman-teman ngawerui sapa sira kabeh anas sama asak temeni langit ikulatum tiru orang udhani apa langit zaban ing emas wala fidotan lan ora perak. Sayyidina Umar paling muring-muring biyen jaman dadi presiden. Nek ana wong-wong wiritan masjid, ya Allah kula sampean paring rezeki Gusti sing kathah, Allah marzukni rizqon halalan. Gusti kula sampean paring rezeki sing halal sing kathah, tapi tengak-tenguk gak gelem mergawe. Gak gelem mergawe dopak-doprok kok dadakan njaluk duit, njaluk duit, njaluk duit, ngerti nek langit gak tau ngudan duit, ngudani ngudan duit tau tah ana udan duit gak tau nek kepengin oleh duit ya kudu mergawe aja kok wiritan tok masjid njuk duit, njuk duit, njuk duit tapi gak gelem mergawe ndak bisa. Sayyidina Umar malah misoh-misoh kerja iku padha karo nandur ndonga padha karo mupuk. Dipupuk tok gak nandur gak cukul cah. Dadi sampean mergawe terus ndonga
njaluk sandang pangan gampang. Nglak teko dhewe-dhewe pelan-pelan. Ku pirang-pirang lho wong saiki ndonga njaluk dhuwit tapi mergawe gak gelem, salah itu. Usaha terus ndonga, tapi saiki durung wayahe sampean mergawe. Saiki ndongone dhisik njaluk dhuwit lah mergawene besok nek kapan wis lulus sekolah. Saiki gak wayahe sekolah mana wedok-wedok durung wayahe. Kola Ibnu Mas'ud ngendika Ibnu Mas'ud sekretaris kanjeng Nabi sing paling setia Abdullah bin Mas'ud ngendika, ini sak temene ingsun iku la akrahu yektine sengit ingsun aku gak keduga, jare Ibnu Mas'ud gak keduga ring sapa an ro'a an aro ing yen to ningali sapa ingsun an aro aro jula ing wong lanang farigon tak tinggal ing wong kang nganggur, aku gak keduga nek ana bocah gagah kok kelontang klantung nganggur kaya gombal mukio sopo. Ayo lafi amri dunia orain dalam ngurusi urusan dunyane rojul walafi amri akhiratilan orain dalam ngurusi urusan akhirati rojul. Sekolah gak sekolah, ngaji gak ngaji, mergawe gak mergawe, klimbrak klimbruk kaya gombal mikio jando manok pinggir dalan nok telon kono. Ngene iki Kanjeng Nabi paling gak geduga. Dadi nek sampean gak belajar, gak ngaji ya mergawe. Nek sampean gak mergawe ya belajar ngaji sekolah. Sekolah gak sekolah, ngaji gak ngaji, mergawe gak mergawe, klimbrak klimbruk kaya apa. Ayo, iku Kanjeng Nabi giyak geduka, iki sekretaris Kanjeng Nabi langsung lho sing ngendika. Merintahno kaya ngene iki. Lah iki dititeni ojo sampe sampean dadi wong sing gak digedukane Kanjeng Nabi. Dah, sekarang ganti soal jawab ada 1-2 ini. Bagaimanakah cara menghilangkan rasa gugup atau kurang percaya diri? Misalnya pada saat tampil di depan orang banyak, kabeh ku liwat latihan. Wong gek bal-balan tanpa latihan tidak bisa kok. Apa maneh kaya pidato? Apa maneh kaya menghadapi wong akeh? Katian nok pondok iku panggonane latihan. Supaya sampean besok nes menghadapi masyarakat wis pinter praktek. Tanpa latihan gak iso, kepingin kuat melayu latihan lari pagi, kepingin roso latihan angkat junjung. Lah kepingin sampean nek kapan besok ngadepi menungso pidato gak grogi ya latihan. Nek donga bolak-balik tak critakno sampean wiritan yaiku Asmaul Husna sing bahasa Syria. Nek bahasa Arabe ya wadud, bahasa Syriane buduhin. Buduhin ba'dal wawuha. Buduhin, buduhin, buduhin saman waca nek bengi ping 600. Buduhin, buduhin maknane buduhin Tuhan Maha Pengasih Maha Penyayang. Nek sampean ape ngomong ape pidato ape ngadepi wong sampean waca ping 21. Tapi isone mandi kudu sampean wiridno ben bengi diwaca ping 600. Lah tandane mandi kaya apa? Nek ana kucing kerah sampean waca langsung meneng. Iku tandane mandi. Nek durung meneng berarti sek durung mandi ngesae sek kurang landep. Bahkan bocah cilik nangis nok njero omah. Sama wacana nok jabane omah buduhin buduhin bu langsung meneng kok. Kene tak cacak nok pesawat terbang ono bocah nangis gak meneng-meneng. Jajal tak terapne buduhin buduhin meneng kan. Oh berarti sik mandi dik-dik. Nah sampeyan kudu ngono. Buduhin iku Asmaul Husna bahasa Syria
Lah iku nek sampean waca ping 600 ben bengi iku suwe-suwe iso mandi kanggo apa? Kanggo wibowo. Nek sampean ape ngomong bisa nek dadi wong gedhe, dadi kapolsek, kapolres, dadi dandim. Wah, nek sampean ngomong grogi, le komandan grogi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Grogi sampean. Iku kejaba latihan. Bagaimana hukumnya ajaran Al-Qiyadah Islamiyah salah dan murtad? Wong sing melok Al-Qiyadah Al-Islamiyah dadi wong kafir. Mergo apa? Iki gak mengakui nek kapan nabi terakhir iku Nabi Muhammad, terus gak ono nabi maneh. Alasan apa-apa tidak bisa. Wis gak usah diceritakno dawa-dawa. Nek kene akeh, bahkan nek Lamongan yo ono ajaran ngakoni nek ono nabi maneh sakwise Kanjeng Nabi Muhammad. Gak peduli sapa wonge, jenenge sapa, buku apa wae kene pengalaman maca bukune ya. Tak waca wolak-walik iku politik mek kepengin dadi wong gedhe. Dadi ajaran-ajaran yang mengatakan bahwa ada nabi lagi setelah Kanjeng Nabi Muhammad adalah ajaran sesat. Kadek ono melok-melok berarti siloko biyen nok desa kene pinggir lor kono ya ono biyen. Saiki wis entek dhewe-dhewe kok tak piso ya alon-alon. Gurune wis mati. Mati ini sambati gak karu-karuan ceritane. Kenapa alumni PP Sunan Derajat yang tidak mengajar itu kebanyakan sulit? Oh, potong sulit aja, aku gak pakai katok tulisannya. Perekonomiannya, apakah santri harus berjuang mengajar meskipun dia miskin atau nunggu kaya dulu? Ono-ono wae. Jare sapa ya? Santri-santri Sunan Derajat ini dicalokno mulai petinggi sampai menteri. Tapi ojo saiki, mergo saiki gek mulai. Tunggu 15 tahun yang akan datang. Saman wasi nggo sak Indonesia. Saiki gek mulai noto, gek pirang dino Pondok Sunan Derajat ditoto mari bangkrut. Jadi kalau bisa orang yang terkaya ya harus weton Pondok Sunan Derajat. Mosok kalah mbek kene iso nggih restoran besar di luar negeri, iso nggih pabrik-pabrik kirim ke luar negeri. Kene untuk contoh ya. Saya itu hanya sebagai untuk contoh mbek sampean kabeh iku supaya sampean tiru. Sampai kene wis rabi dia anak pirang-pirang sik sekolah iki. Sampai oleh dokter, oleh profesor supaya dicontoh sampean kabeh. Nek kene gak ngomong tok tapi kene mbuktekno. Senajan tah iku mau gak sempurna, sing penting kan iso. Kene iki tugase ajak-ajak pondok sak Indonesia supaya gelem mergawe. Coba cabange kene. Sing nek daerah ngimbang kono lho. Nggo sekolah pertanian wis iso nggawe bibit-bibit macem-macem. Iki nek awak bejo lak iso nggo kabeh bibit nek teman-teman pemerintah kepengin maju ya bibit sing gaweane pondok. Tapi lamongane kebangeten. Wis tak kandhani pondok iso nggawe bibit macem-macem lumbuk iya. Nek nandur penghijauan, bibite njaluk pondok. Tapi aja njaluk tok. Ya kaya ana dhuwit itik-itik. Njaluk tok ya sakno pondoke. Dadi pondok kene diulangi mergawe. Diulangi apa? Kok ana santri sing diparingi sandang pangale angel wae mau diceritakno mosok lali ya. Sandang pangan angel iku nek sabar saanane dosane disepuro sedaya lali wis ana. Dawuh sapa mau diwaca. Sabar, sabar, sabar. Senajan tamangane kurang cukupe mergo kurang sandang pangane, dibetah-betahno aja nyolongan. Dadi pegawe negeri bayarane saitik dikuat-kuatno aja korupsi.
janjine Kanjeng Nabi saanane dosane disepuro sedaya. Saiki mulai wiritan ya, pomong sek nok pondok ben malam Jumat aja lali. Malam Jumat ke wiritan jaluk sandang pangane gampang supaya sampean besok nek mulih iso dadi wong sing sandang pangane gampang. Iki keliru takon ngene iki salah. Tapi nek iso aja lali. Saman dadi apa ae yo senajan dadi petinggi, dadi polisi, dadi bupati, aja lali nek wis mulai berjuang no agama nok desane dhewe-dhewe. Nek nok desa sampean wis ana perjuangan agama sing maju, pindah ring desa liya sing butuhno sampean. Khususe wedok-wedoke iku ngedekno apa jamiah tahlilan, jamiah yasinan, jamiah-jamiah sing umpul-umpul no menungso perlu dijak ibadah. Ojo lali iku tugas sampean besok nes mulai nok desone dewi-dewi sampai sa Indonesia tiap desone isono pondoke akal sampean kaya apa sing rukun, sing kompak, sing bersatu. Ojo geger perkara rebutan dadi kursi nggone DPR senajan besok diantara sampean sing dadi ketua PDI, ketua Golkar, ketua PKB, ketua PAN, ketua PKNU kudu rukun bersatu untuk ndandani negara. Mau diceritakno lho, negara didandani mergo sampean uripno donya kanggo kepentingan akhirate. Dah salah nih ngomong jarene kok sandang pangane angel gak oleh nih gak belajar lho jari sopo. Salah besar sing bener kaya apa, ayo padha kaya apa supaya nok donyane diparingi gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane bisa no akhirat swarga panggonane. Dah cukup sekian dan kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.